janji kula. Napa? Wau nek Kang Dar gendere banter, kula sawer. Sepono apa? Wah, delok. Ngene iki lho sinden ki modal. Sinden nyawer penabuh iki. Lah. Jan modal tenan iki. Biasane sinden ki golek saweran lah iki tak sawere, Pak. Ya, wis ngono ae. Apa? Iki adek kresek ora apa-apa ya, Kang ya. Yo. Ya, Kang. Amin. Sul rawel wis nyemoni dalange wi jenenge nyemoni dalange. Kok saged, sinden wae gleleng nyo penabuh tak nai nyotes. Gleleng apa gero kok patrae gleleng. Dari sempol. Kok sempol Nagosari. Minta lagu Kijeng Mireng. Iya. Kijeng Mireng. Kijeng Miring. Ucap pernah apa tulisannya nggak tahu. Ya, Mbak Elisa dari Sempol Nogosari ya, Pak. Ye. Sampun. Nah, sisan mumpung maca layang. Kagem Mas Petruk, kawula saking keluarga besar Mbah Sami nyuwun gending gubuk asmara kalian kelinci ucul. Lagu menika kawula aturaken dumateng para sanak kadang terutama Pak Dewiyono. Mugi-mugi sedaya rezeki ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya pikantuk piwales saking Gusti ingkang Maha Suci, panjang yuswa murah rejeki, tinebena saking godha rencana kasembatan ingkang dipun sedya. Amin. Wau enten sing ngersake anu, Mbak. Ula tampar. Ula tampar monggo sinten ingkang Mbak Diajeng Chandra Mulya. Mbak Diajeng. Sip. Men jumeneng disupoti ya pengasih toprakan. Duduk. Nah. Kengenjen Mbak Elisa. Iya, Mbak Diajeng. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Ya, jenengan nggih waras, Mbak? Aku sehat ning warase tak tinggal ngomah. Dadi no. rapati waras. Rapati waras. Lah aja nek golek duwite ya ora waras ngono. Ya kuwi sing marake duwite aku lir peto kuwi lho. Tegese sindene do ora waras. Lah ngono ngelokne aku ora waras lho. Lah nggih napa mboten? Awak dhewe karo dalang iki sih ra waras dalange. Mergane ngomong dhewe sauri dhewe nangis guyu dhewe kabeh. Yen pancen aku ora waras, ngerti yen aku ora waras, ngerti dalang ora waras, kenapa sampean kok melu nyindeni? Berarti sing ora waras ora mung dalang tok, sindene ya melu ora waras. Lah, dalange ra waras sindene koclok. Sing kentir penabuhe. Ngerti dalange ra waras sindene koclok kok ya ditabuhi. Lah kuwi melu edan. Kentir. Berarti Pak Wiyono. Pak Wiyono. Pripun Pak Pak Wiyono? Wiyono itu sangat bijaksana, enek wong ra waras dilumpukne dinehi dhuwit. Ya bener, tak kira arep luwih ra waras meneh mak bayaran kok. Ah iya. Jan. Nggih niki ngaturaken ulo tampar. Ulo tampar, nggih. Monggo Mbak Diajeng. Dikompliti nok saka bawane. Ayo. Mumpung iso melu mergo bar iki walah tenan, jadwale diajengi tenan. Ayo. Alah mboten. Oh, tenan. Yo, methik. Yo. Sak pinten Kang Dar? Sing anu ah. Sing banter ah, Kang. Kok nek banter tak sawer. Siap. Tenan lho ya. Sawer apa nggo duit po? Lho, udu. Apa sawer apa? Biasa. Kayak biasane nek ya Kang ya. Wah iya. Sinden iki bareng tak cek ning pondokane wah bake ya nganyelne tenan. Pripun, Pak? Lagi dandan ngono lihat. Tut. Iki lagi prolog ngono sire. Arep kuwi winong nusul. Titit. Kok ya ning titen-titene beda-beda ya. Ayo kabur ayo. Lah nek ngendikane Bu Kesi niku nek muni buater iku gak mambu, Pak. Sing ngomong sapa Bu Kesi ning omahe duwan ngono ambune ra umum kok. Tahu kisah nyataku pas lara le tak nggih obah awakku ki mesti gliyeng, migren ngono lho mubeng. Mula aku meneng kamar wae ora wani ngalih obah wae ra wani.
Bukes iki teko. Lah aku mbrangkang ya kaya bumine kaya mubeng no. Raturan mergo entute bukesi akhir aku wis sehat. Wis blak-blakan mergane wis dadi bojone. Nek sing kaya Umi ngono iki cetha nek ngentot ngono ki mergane diampet-ampet. Ketrucut to dadi ngono kuwi. Lah diampet ora ngono tok akhire mak pletik ngono ta. Ayo, ayo. Ya nak. Pak Paimin enjing. Matik seri angkleng darama ana cerita tingkae ula Ya ampun, ini mbaknya aku yang sering lihat di TV channel Jawa itu ya. Oh iya. Ya ampun, ini artis nih. Wah, Salim aku nanti minta tanda tangan. Kamu keren banget sih. Aku sok nonton loh. Channel apa? Kamu. Channel Jawa itu Oh kan. iya, lek Mbak Tuti kerepe metu ning channel Gibas. Kok kaya Apa-apa sing penting ora patroli. Ayo dasar anyar Dek, ayo. Iya mak. Malah diplotrokno mengisor. Sing anyelne Lia lagi mak celenet tong. Prolog jare. Ya nak. Hengkang samya jemburayu hula tampan
Terima Mbak kasih. Diacer. Luar biasa. Pak Yoyo. Dalam. Sesuai janji kula. Napa? Bahwa nek Kang Dar gendere banter, kula sawer. Jepun apa? Wah, elok. Lagi Ngene iki iki lho lho. sinden ki Lagi iki modal. lho, ayo. Sinden Kula nyawer sawer. penabu iki. Lah. Jan modal tenan iki. Biasane sinden ki golek saweran lah iki tak sawere, Pak. Ya, wis ngono ae. Apa? Iki adek kresek ora apa-apa ya, Kang ya. Yo. Ya, Kang. Amin. Sul rawel wis nyemoni dalange wi jenenge nyemoni dalange. Lah kok saged, Mbak? Sinden we gleleng nyo penabuh tak nai nyotes. Gleleng apa gura kok patra gleleng. Mongko le entuk-entukan sekone jatilan mo ya. Apik amil ya. Matur nuwun Pak Yoyo. Hebat ya ngono nok. Wah dan elok ngono iki jenenge. Sip. Wah, diatur. Mbak Bir kita yo jumeneng ngancani Mbak Elisa ya. Mbak Kur yo. Nangis sajroning atiku. Kur. Bir. Bir. Nah, Sekarang yo bir kok ya tetine ya sak kudu sakmono kuwi ya spote. tur anu Mbak Elisa, jaranan sing terkenal sing tak nggih kiprah mau lak jaranan Kediren. Kediren. Heeh, ala Kediri. Oh iya. Lah Mbak Birgitae bocah Kediri mulo ya Asli pun dari bisa. Kediri. Asli. Nggih. Oh iya mulane iso wani ngene-ngene ya wangun. Sampeyan ya iso lho Mbak. Hah? Iso. Aku piye Jaran. ngene-ngene. Cikal. Nggih. Pripun Pak Yoyo? Nggih, Slendro Songo, Gubuk Asmara. Nah niki. Jengleng apa? Jenglenge sak jenglengan 100. Bareng kan jaluki 100 ngalih. Siap bos nggih. Ayo. Sampe sing disiki Mbak Elisa. Kula Sing ning YouTube iki kerep sing nembang iki sampean karo Mbak Tatin. Mbuwun bengi tak delok iki. kaya nonton YouTube barang to Pak Yoyo. Lho men ora stres angger aku nggarap naskah no ketoke mumet no nyetel sampean. Nyetel Mbak Tatin. Ngono kuwi. Mboten nyetel Bukesi napa? Bukesi niku nggih idola lho, idola sinden-sinden kok mboten nyetel Bukesi. Lah bar niku terus nyetel Bukesi. Ngono, nggih. Nggih. Ayo. Ayo. Oke, Nggih. bawani nggih. Nggih. Nah, nggih. Nyingkar nyingkur
Bir dibantu Mbak Yune. Ayo, ngono kuwi. Aja bisi-bisi sing cetok. Lingsem yen kemutan, mula ndelok YouTube to. Ayo kenapa? Lah kula tontonane mboten niku, Pak. Apa? Blackpink mendhewe ora. Mboten sakniki sing hits niku kupu-kupu malam niku. Jenengan nonton mboten? Hah? Kupu-kupu malam niku. Lah sing dadi kowe aku gelem delok. Ah iya, sing piye to kowe? Lah jenengan mboten nonton, Pak nontone Mbak Elisa terus kok. Ora awakmu ya dhewe-dhewe, algoritmane dhewe-dhewe. Nggonamu kupu-kupu berarti lek metu kupu-kupu terus. Nggonku lek metu Mbappe karo Messi. Iki malah bal-balan. Apa kuwi? Ah iya. Lingsem yen mutan. Cah nom saiki kok anu ya. Jam tangane apik-apik ngono ya. Napa, Aku Pak? iki ketuweken iki iso krepyak ngono. Lah krepyak zaman kapan, Pak? Pak saiki jenenge jam iso ditunjuk-tunjuk ngene iki lah. Lah. Ditunjuk murup. Ditunjuk murup. Lah iki tak banteng ya pecah padha ae ora. Lah wong tuwa ya dipaske ngono kuwi. Aku iki krepyak ngono kuwi. Kasepuan. Kasepuan. Sok aku arep gawe anak jam sing kaya modern kaya ngene Birgita kuwi. Ayo. Napa? Men ora dikira dalang klasik. Ayo. Aja Pak, engko malah malih Power Ranger. Iya. Terus gawe jam Aimo aku. Ngerangtung. Aimo no. Ya bir. Lingsem yen mutan. Aja sing lugu. Sing kaya Mbak Elisa. Kayak Mbak Tatin. Emu. Ayo, nggen mood iki sing kudu uget-uget ngono ya. Pripun, Pak? Napa mau? Enggak apa-apa kok. Ayo, Bang. Lingsem yen mutan. Dicepetne men ra ketok kleru ayo. Ngapunten Pak Tantut. Apik. Anon. Anon. Lelampahan kang kawuri. Lah sing nembang Mbak Tatine terus tresno tulus gandeng awakmu ya tresno ciko ngono ayo. Oh, Ampun ngoten to, Pak. Isin kula wae, Pak. Ala gayamu isin. Lah, Nang mengke- kampus runtungan cah loro cekel-cekelan tangan. Boten ya ampun. Wah, nek wong tuwek barang malah diambung ayo. Boten, Pak. Lho gone to sing lanang isah-isah. Gawe kopi dodolan ning kampus sing wedok malah mejeng. Ini enggak boleh seperti itu. Ampun ngoten, Pak. Mas Sulama mengke cemburu, Pak. Ngapa kok disangkut-sangkuti ngopo to? Dadi kan milih sapa Cika apa Sulama? Milih sapa? Sulama. Bingung nih, Mbak. Nek Sulama rada angin. Tresno Sulama nadyane angel. Ayo. Ya berdua terakhir. Tresno tulus nadyane engku ugas mara. Oke, sip. Yo, bukan ono Mbak Birgita. Yen li. Ayo. Ayo. Yen liwat aku kelingan kebekae biyen tak goleren Yo iya Ciko. ning tegak kebak tulisan Ciko
Cahyawaki, ayo Cahyawaki. Direbapi wajan kaya lar nengeng. Ape anggere Cahyawaki. Ayo. Ya Mbak El, ayo. Cedetan sajroning ati. Saya merati. Nambira Cahyawaki. Ciku. Wait kopi. Gimana caranya? Oh, ya tinggal diputer aja. Oh, diputer. Kayak segrup itu ya, dia. Oh, Sampai iya. bawah, sampai Oke. bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Hei. Seperti itu? Enak. Coba. Oke. Mangga Mas Jompong. Ayo. Pitik ngendok, ayo. Angel ya. Yang bisa nyambut tuti. Kalian nyambut tuti itu. Lah tuti jangan nganti iso ngeber panggung barang kok. Kaya sumur bur kae kok. Ayo. Cedetan sajroning Hey.
biasa elok. Luar biasa sinden-sinden Madangkarai top kabeh wis cantik-cantik. Skillnya bagus-bagus. Tur Madangkara niki nggih wiyagane ya trampil-trampil kabeh. Angkat topi. So ini neng Ngawi iki jenengan nggo pengraweter apa cukup iki tok? Kale Madangkara mawon. Mboten Kita nggo gawan kok kono, bercollaboration. mboten. Enggak. Wah. Pokoknya sama Madangkara sama Pak Yoyo. Wah. Wah, aku sok piye ya kuwi ya? Ayo. Aku bar Silakan magrib wis nantikan macak ya. pokoke bar magrib macak ayo. Nantikan Kayak kuluk ya. kanigoro kayak aku ayo. 4 Februari ya, ada duet maut. Wah, Sesok jan. iki wis disemir, sesok kira-kira malah neyang rambutnya malah disemir abang. Ora semer abang, paling Napa? rambutku dibong karo Bugasi pisan. Kenaka tak buang kompor. Ya. Kijing miring. Wah, iki. Nggih. Iki pamundhut to Mbak ki mau, Mbak? Nggih wonten pamundhut kijing. Ayo, ayo. Kalih sinden, Mbak Tuti Tuti lover, toh. Tuti lover. Ayo, Asik. coba. Pundi? Boyolali Solo. Putronayan. Oh, Badronayan. Oh, jen, Nggih. Nggih sempon. Nggih. Ya, ya. Badronayan cedhake Ismayan. Ayo. Ya. Karo Semaryan. Ayo. Nggih. Oke, kijing miring dipinangkani. Beres, Pak. Sempol. Mbak Triastuti kok gayane kaya ra kurungi nyapa to ngono. Ayo to. Aja jual mahal no senengane ora. Jaga image. Isu-isuan 5.000 wae to, Mbak, rasa dhuwur-dhuwur. Pak Paimen. Amit sewu lho, Pak. Nun sewu nggih, Pak. Nggih. Wah, aku stuti amit-amit Bang Bayi kebuk weteng. Ngapa kuwi? Hah? Ora Amit-amit Jepang bayi kepok wetenge apa? Nggo apa kuwi? nggawa weteng. Oh, kamu meteng. Heeh. Weteng sing enek anune lho. Lah tuti kaya prewangan. Anakku rangkung lho dikudang sprene awake anget. Sawanen. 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 Ayo. Heeh. Kaya ro sundel bolong rek. Sundel bolong kok ngarap ayo. Yo! Ayo. Wah, iki Mbak Elisa. Susuan. Mbak, iki penyimpingku ki seneng iki cedhak omahe ya niki. Oh ya? Iki Di Mas mana? Sujar Krisna. Omahe ngendi? Eh? Omahe ngendi? Omahe Ngadirot desane ndi, Jar? Geplok. Geplok. Ki asmane Mas Sujar Krisna sama kamu. Oh. Ya, kuwi jenenge. Kamu jodoh aku gimana? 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 Ayo kijing miring, diringke terus. Ayo, Tik. Ayo, coba. Coba Mas Dwi Puji, ayo. Yo. Pak Parion tesih lenggahan. Yuk. Miring yuk. Ayo ya. Miring Tenang, kita masih ya. Miring Mas. Kayak pengen di piring kayak Mas ya, Mas. Atuh, atuh. Hei. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Iki
Duit. Ya Mas ya Mas. Ngalah balingit Mas ora sesora. Dari mana ada tanya lintang Mas, dari sawahku kekal, dari mana tanya cinta, dari mata turun ke hati alah-alah Kali kulon yo kali paling enak soto iwak sapi. Enak istri paling penak Hei. bojo sak. Ayo Mas kijeng miring. Ayo Mas kijeng miring. Kijeng miring ngetan jeruk kuning. Yo Mas, ayo Mas, ayo Mas, kijing sana balik tumuli kita mau nagrek kita alah alah kijing miring Mas, kijing miring dina selesai Ganti saiki. banyu ya kok arek kosong gitu Oh, enak. Enak banget. Oh, enak. ngene lho. Sampun Masing. Ya sampun ya sampun bokongmu aja cedhitne ngono kuwi. Nang kono ana Pak Pahimin barang iso cuwedhitne ngono. Ayo. Oh nganggo jenggleng mumbul. Oh mumbul iki caping gunung jenggleng niku. Nika Akeh mumbul. kala wingi pun mumbul ning Pun nganti sepriki mboten medun-medun ya, Pak. Tambah ono Mbak Ben saya mumbul. Terakhir ya, Mbak. Napa, Pak? Ah, nggih. Derek. Terima kasih sik kuat Mbak Elisa, nggih. Niki mang pilih dhewe antarane mendem wedokan Sidorondo Mangku. Karo ya kuwi kok disensor lah. Karo Mister Mendem. Sampean milih sing endi yen Sidorondo utawa Mister Mendem utawa mendem wedokan tak duetke karo Mas Taslim. Oh, aku nggak terlalu bisa ya, nggak hafal. Itu kan lagu zaman dulu. Lah Oh, itu ya? aku belum pernah belajar. Oh, belum pernah ini ya? Oke. Oh, kalau Nopo gitu. Derek, nopo sama yang lain. Ah. Yo iki Nong, enek sing apa arah kowe? Mister Mendem. Ngeten. Bisa, Nong, bisa. Apa? Ayo mang kancane kuwi. Mbak Elisa kuwi Nong. Mas Taslim Mbak sini Wino. Mas. Ayo. Iki ya kerep kolaborasi Mas Taslim karo Mbak Elisa. Selepe kayaknya. ngatasi ora Mas Taslim ngono jare. Ngene, Pak. Wah. Ayo Mas, kene Mas, minggah rene Mas. Sidorondo, salah siji. Ayo. Sidorondo ya. Lah nembang apik angger guneman. Ayo wit. Mula karo sing wedok ditapuki ae. Ayo. Mas Muhammad Taslim. Ini adalah vokalis pria tertampan di dunia. Oke, bersih-bersih ya. Ayo, oke. Siap, oke, Winong siap? Sap. Napa? Napa? Nyapa to sinden angger ngadeg dadak ngunjuk-unjukne nyapa lho. Mengke mlotro. Sing kenceng ben ora ngunjuk-unjukne ngono ora. Nah, sing apik. Apa? Sidorondo mawon. Sidorondo. Waduh. Coba kaya ngapa? Spesial kangge keluarga besar saking Potronayan nggih. Oh, Simbol-simbol Potronayan. wah. Ketoke daerah dhewe pentas Aku kulino ngeterke kok masalahe. Iya. Oke, berpacu dalam melodi Sidorondo Jajos.
sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati ane sliramu digawe lara ora urung saikine winong dadi rondo biyen tak lamar ora gelem kok. Aku emoh. Kecewa to. Gelo to. Gelo. Oh, kabeh mau ora bisa tuni. Janjimu biyen aku sagung ngenteni. Dadi jodone ora kena prawane tak enteni randane ora nyono sampean sabar ngenteni nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwet sing gedhe Andung tresno kebujuan selawase Winong ceria yen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora murung saiki winong dadi rondo ada mau nanging kabeh iki wis ibaratku bakal dadi sego mula ketutku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak padang kara kabeh mau ora perlu diketuli janjiku biyen aku sagung ngenteni ora kena prawane tak enteni randane Aku nggemun Mas Taslim makasih, Mbak Wina makasih. Kanca-kanca barang kok ya udah iso ya ngene iki. Kowe ora ngerti iki kabeh jebolan campur sari. Mas Heru Timbul iku asline kuwi sapa nyono saka Seboto.
Aku sing gumun siji Mas Danang Balang kaya ora haram ya nabung ngene iki. Ora dek iki piyai. Oh, ora apa-apa iso. Sak klasik oke, modern ya siap. Wah iya, wah elok, makasih. Mbak Elisa, biasanya kalau jenengan gabung dengan Madangkara itu sampai tancap kayon, namun pada malam hari ini berhubung kesehatan harus dijaga, saya mengizinkan jenengan untuk kundur ke Jogja. Makasih. Nah, terus sehat loh ya. Harus sehat. Siap. Masih banyak orang-orang yang tresnani karo sampean. Ya, siap, Awake kudu Pak. sehat, dijogo. Nggih, siap sendikon. Masih banyak orang yang mencintai kamu ya. Termasuk Penggemar-penggemar itu loh. penggemar-penggemar. Ya, terima kasih. Kalau saya itu kan sudah tua. Rene sik salaman sik, ayo. Kundur apa-apa. Kula nyuwun pangestu nggih Pak Cahyo, ya. kula pokoknya untuk ke depan biar kita masih bisa berkolaborasi bersama. Jenengan nggih mugi-mugi sukses, Cik. Ala luput undalung abura. Aku ora iso mbanyal kaya almarhum menungsa kaya ngene iki tok ora pun ngawit ngene Niki lho, iki. Bu. Bene er gak apa-apa. Ben dhek bahagia. Iya. Ben sehat, ben awet Sehat. enom. Salaman karo Ya Kang yuk, ya. aku ya arep medun. Sik iki 1 menit. Aku lali menyapa koncoku lawas. Mbak Susi kae. Lah iki ternyata sik familine karo Pak Wiyono. Kae Mbak Susi kae Kang Mase rabi karo Mbak Ketri saka Australia kuwi. Jadi iki teman lama anu tukang badminton Susi Susanti ya. Nah, Mbak Susi iki sik single, sapa sing ngareke melamar, monggo. Oh, nggih. Aku juga minta menit terakhir. Bu Boleh, Kesi. boleh. Nggih. Apa? Bu Kesi. Iya Cahayu. Selamat Hari Ibu ya. Nah, Iya. Alhamdulillah. Iya. Hari seneng. ini hari Ibu, benar? Iya kan, Iya, tanggal 22 Desember. Terima kasih. Ternyata orang pertama yang kasih salaman menganggap aku ibu adalah Elisa. Ya wis kita anggap anakku selawase. Tenan. Wis lahir batin aku ora bakal cemburu. Wis tenan Nyuwun doa Sen restu. dengan saisine. Ah, ngerti, mbok wek karo mbok nom rukun ya seneng. Loh, ijek siji. Apa? Sing padang panjang, wah dek ini ya wis tak cedaki. Siap membantu lho, kanca-kanca do ngerti storine.